iki katon nggone reja peni lan banget rengsempake nandhake ento para kawula padha sayuk saeka kapti tetunggalan manunggal hangangkat marang jenenging Projeng Darawati karana dandan sarta ngresthiki lan nglestarekake papan-papan pariwisata ing mengkono akeh wong manca ingkang bakal rawuh ana Projeng Darawati Kresna saya manja saya manjila saya kondhang Projeng Darawati Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu menika sedaya kula wawit manunggaling para kawula ing tetunggalan manunggal sesarengan kanthi jinurung raos andarbeni satemah wujud negari Darawati kados mekaten menika Koko Prabu ya Yai Tresna ya mung siading yang bisa ngrangkani sanggaring para kawula ya mung siading yang bisa ngerti lambe atining para kawula sebab ratu kuwi yen ora ngerti kekarepaning para kawula negara iki ora bakal tentrem merga kenceng lan kendhoning pernatan negara kuwi diasta ning pundhaking Nalendra yen kawula kuwi beda karo ratu yen ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara iki ing pundhaking ratu yen kawula ki wong kang diwenengake ngukur karo derajate kuwi kawula mula antaraning ratu lan kawula mono kudu manunggal apa ingin dadi karepaning para kawula ratu kudu nayogyani ratu kudu nyengkuyung luwih-luwih kabeh mau kinarya srana kuncaraning negaring Darawati Koko Prabu kasinggihan mekaten matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu paring mangandikan angalembono dhateng kawontenanipun Projeng Darawati ya Kresna mula aja sangga runggi kabeh kabisan mau tularna lawan pun Kakang aku aja nganti kalah karo Yai Prabu Darawati jenyatanipun Kakang ki nemu werda kok negaraku kalah karo Yai Prabu Kresna kuwi rak padha karo cinacating jagat pinaya ing sak pepadaning urip Koko Prabu inggih mangke sanes wekdal kula badhe sowan dhateng negari Mandura caos satur dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ya ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang angka loro Yayi praptanipun Kakang ing Projeng Darawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis sumebar warata saindenging jagat nganti pun Kakang kepengin nanjake kelawan Yai Prabu Darawati apa pancen kabar iki mau pancen kepara nyata apa mung kandhet tekan pekabaran babakan menapa Koko Prabu Kresna wonten dawuh apa pun Kakang diparengake rada mingset ngene sowan aja nganti duna-dungkap panampaning sira Yai Prabu Kresna kula semanggaken purbawasisa wonten asta Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu badhe paring dawuh menapa Yayi wonten timbalan apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang para Pandhawa dina samengko ninggal Praja Ngamarta padha mesanggrah ana ing ngarga Saptawarga wondene wigatining para Pandhawa apa sababe dene mapan ing Gunung Saptawarga tanana liyan kejaba mung ambangun candhi papan pesaryaning para pepundhen Pandhawa Kresna kabar sing tak tampa iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran Koko Prabu estunipun anggen kula ngawontenaken masewakan menika saestu badhe ngrembak perkawis kadang kula para Pandhawa ingkang sayekti sawetawis sampun maring nawala dhateng raying Darawati bilih kula katimbalan sowan wonten ing Saptawarga ingkang wigatos anyeng kuyung menapa ing dados pikajenganipun kadang-kadang kula para Pandhawa dadi kabar sing tak tampa mau pancen kepara nyata inggih Koko Prabu apan kepara saestu walah dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro ora kok perkara siji lan sijine ora kok perkara piye-piye Kresna nanging nggone pun Kakang nyatakake lawan si Adi iki sayekti saknyatane gelagating lahir batinku sarta osi ing atining Baladewa pendak-pendak Pandhawa duwe karya sarta duwe gegayuhan kuwi rasaku kepengin bebantu marang botripoting kadang-kadang para Pandhawa luwih-luwih Pandhawa mbangun candhi papan pesaryaning pepundhen ing mapan ing Saptawarga apa ora jeneng pakarti ingkang luhur apa ora jeneng pakarti ingkang becik tegese Pandhawa kuwi nadyan wis ditinggal dening wong atuwane ditinggal dening eyange nanging ora kendhat tansah njunjung derajating wong tuwa ana tetembungan bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ngaromake asmaning wong tuwa kasinggihan mekaten Koko Prabu
menapa ing dipun tindakaken dening para Pandhawa menika wajib kinarya patuladan dhateng sinten kemawon. Nadyan Pandhawa menika sampun tinilar dening tiyang sepuh saha eyang-eyangipun parandene boten kendhat anggenipun tansah imut dhateng ingkang teturas tegesipun ingkang teturun dhateng para Pandhawa. Ya, pancen bener kaya mengkono. Amargi salukaning para pinter ucaping para kaki-kaki sampun nyebataken tiyang ingkang kagungan putra mongko saged netepi dhateng darmaning anak junjung dhateng tiyang sepuh mongko kebake unggah-ungguh sarta tata krami menika sami kemawon sampun ngangkat derajating tiyang sepuh nanging menawi wonten satunggiling tiyang ingkang kagungan anak ingkang merusal bedugal mongko wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nadyan lare menika dados lare ingkang nggadahi bondo donya saged munjung ingkung gajah dhateng tiyang sepuh saben dintenipun nanging menawi pakartinipun menika boten saged tinulat lan sinudarsana menika tiyang sepuh nadyan tasih gesang sampun kadimapan wonten ing neraka jahanam Koko Prabu. Bener kula yayi apa ingkang ditindakake dening para Pandhawa kuwi wajib pun Kakang lan Siadi nulat mangsa kala sesuk upama Pandhawa wis kelakon bangun sabwarga Siadi lan pun Kakang dhewe krentek bahkan bangun astana Gadamadana papan pesaryaning para pepunden darah Mandura kuwi wajib ditindakake kasinggihan mekaten Koko Prabu mergo sranane awake dhewe njunjung marang derajate wong tuwa sing wis ora ana kuwi ya srana tansah ndongaake lan mangun marang pasaraning para luhur biyen. Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten lajeng kepareng paduka pun Kakang mungkari manut kersane Kyai Prabu Ndorowati malah titikel gansak mangkestunipun kula badhe tata-tata bidal wonten ing Saptawarga nyusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula ngertos sowanipun ing Naying Ndorowati tartemtu dipun antu-antu dening kadang-kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun Koko Prabu nimangsuk mono mangadil luwih kono sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan monggo busananipun cara kanalindran Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja ngawur-ngawur Yai. Nadyan pun Kakang lagi sepisan iki ngamuning-ani ana ratu ing Abiyantara mongko tanpa tinimbalan Kresna wonten maring adhawuh para timbalana apa wigatine nalindra iki sowan yen pancen sowane kuwi duwe perlu ingkang apik lan becik Siadi aja ninggal marang Bawaleksana apa ing dadi gegayuhane pinangkanana nanging yen to sowane nalindra iki mengko bakal mbudhek banyu bening kanan negara Ndorowati Siadi rasa melu-melu pun Kakang bakal ngundurake kelawan nalindra iki. Inggih Koko Prabu sangen dadosaken marem raosing manah kula. Ya Kresna Timbalana Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi Kisana sinten jejulukipun? Kisana keparenga kula nila krami gladi wanuh nggulang tepang panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kisana panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu. Nggih. Lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur mripate netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun ngadi mboten midhanget. Lho sajae apa budhek kaya mbok coba Yayi Timbalana sepisan meneh rada swara ngene Siadi nimbali. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Piye Kresna? Tasih kendel kemawon. Rada suruh meneh. Kisana. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisana. Koko Prabu. Nggih. Mbok nyuwun pangapunten derek tulung dipun jawil. Wah, ana daya siji kok bosok kupinge lho. Kula aturi jawil Koko Prabu. Wonten dawuh. Wonten dawuh.
ketingalipun pasewakan sepi. Mboten wonten ingkang medhar pangandikan. Mila kula menika nggadhahi tata krama, nggadhahi unggah-ungguh. Menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula inggih kendel kemawon. Oh, lah tenan, Kresna, kula wonten dawuh. Wis bola-bali ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi. Coba timbalono. Kisana. Wonten dawuh. Oh, ngertos kok Prabu. Wah, syukur, terusno. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Adalah. Pangestunipun kula piyambakan nggih mawon. Koko Prabu? Nggih. Kok geseh? Kula nyuwun naminipun sinten? Lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon. Wonten dawuh. Kowe iki ditakoni jenengmu sapa? Nun, ditakoni jenengmu sapa? Wo, nami to. Wis ket mau. Jenengmu kuwi ditakoke lagi dong, jenenge sapa? Wah, nyuwun pangapunten. Menawi Paduka ndangu kalian kula, nami kula pun Prabu Lokayanti. Oh, Prabu Lokayanti. Oh, iki mbok menawa lanang karo wedok iki. Inggih. Nami kula Prabu Lokayanti. Wong dene nami alit kula Bendol. Oh, nami alitipun Bendol. Iya. Agengipun dados nalindra jejuluk Prabu Lokayanti. Saking negari kula menika wonten ing tlatah Sabrang. Inggih kasinggihan. Saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi. Nggih. Negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. Papan menika negari enggal. Menika negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Sedyaki wonten dawuh. Ratu Sugih ning gagap. Nek omong dadak ngeden tur kupinge rada bosok. Kasinggihan mekaten ciri gedhekipun piyambak-piyambak. Lajeng wigatosipun menapa dene Paduka sowan wonten negaring Ndorowati. Menawi ngaten menika leres negaring Ndorowati. Kasinggihan mekaten sinuwun ladalah. Menawi ngaten boten kelentu anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat sumados samangke kula pinanggih kalian negari Ndorowati menika sinuwun mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati. Lah cariyosipun mengkaten. Kula menika dados nalindra wonten negaring Pager Wesi menika negari ingkang ayem tentrem nir ing sambikala. Negari kula menika negari ingkang gemah ripahlo jinawi karta tata turaharja. Kasinggihan mekaten. Nanging boten nginten satunggiling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungganingga dinten samangke menika negari kula menika ketapan Pagebluk. Pagebluk. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing ketiwasan. Mongko sampun madal sairing usada. Kula padosaken para pandhita brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah rengganing praja parandene katindakaken gegar wigar tenantuk karya. Ngaten kisah. Inggih. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula lampah prihatos. Sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bataku Anubata Sari Mbak. Inggih. Kula nampi sasmitaning dewa. Ingkang kula tampi medal margining pasumpenan. Dewa paring sasmita menapa?
negari kula saged waluya nirmala temajati jajati temah waluya menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka negari Ndrawati ingkang winastan inggih menika Sekar Wijaya Mulya. Kamangka ingkang kagungan Sekar Wijaya Mulya menika paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlengking seki menika kula nyuwun dipalila paduka Gusti kula ingkang sinuwun, kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beta wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing pager wesi. Cekrep semanten atur kula mugi paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngampil. Sabab menawi paduka mboten paring ngampil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndrawati namung badhe dipun nirang-nirang dening para kawula kula, dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun. Koko Prabu. Piye Kresna? Kula menika mirengaken Alendra menika kok melu megap-megap dhewe. Anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken sengkel penggalipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Sri macet meneh Bathara Kresna. Iki ana omongan kok mocat macet. Sajake busine ngupil iki. Anggere omong lancar macet. Lho kadang ciri khas kula menika kados mekaten menika. Ning kula menika arep kados mekaten dados Nalendra. Negari kula pager wesi menika negari ingkang sugih bondo, sugih bandu, seprapat jagat bondo menika lah. Keadaan kula sedaya. Yo. Inggih. Mila paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula aturi paring dawuh. Gandeng kula menika ratu sugih. Gandeng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngampil wujuding pus anu Sekar Wijaya Kesuma menika dipun paringaken ngampil menika namung ngampil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar. Badhe kula bayarken genseng. Nanging menawi upami dipun paringaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan. Nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan. Nek upama Sekar Wijaya Kesuma menika njaluk dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken. Titian gajah Kambuja kuda saking negari Manca negara kula caosaken. Watun paduka maringaken ambil Sekar Wijaya Kesuma. Ananging sabar Koko Prabu. Iya. Menawi paduka Gusti kula iki suwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula, lah lancar iki lancar. Kula aturi jagang ing jaga jagang ing jero beteng kalih pion. Kula mboten badhe wegah nebak negari ing Ndrawati sarana peperangan sinuwun. Kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben. Kula aturi mili prajurit sing digdaya. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndrawati. Lebet paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati menawi saestu angekahi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Tartemtu paduka ingkang badhe kula jodak
saking pelenggan paduka dampar kencana negari ing lah wis arep rampung kok dadak wis arep rampung lho iki mau dadak macet meneh jodak piye jodak paduka saking pelenggan dampar negari ing lah Dwarawati sinuwun